bojone sampean teko-teko kok nesu-nesu gek wajahe ngabang mripate mendolo ngono kae aja kaget bojomu iki pas metu grandonge bapak-bapak nggih ngoten ibuke kok pas nesu-nesu kata wong lanang njaluk menangi dhewe aku nek duwe pendapat apa-apa ora tau diturut tapi nek pendapate ndekne aku kudu manut ngekeki dhuwit ya ming sithik aku leh ngeritine ora karo-karuan saiki apa-apa ki regane larang jajali dheke sing blonjo dhuwit semen iki cukup kanggo pirang dina ngono yen aku masak ora enak nesu-nesu terus wong wedok disalah-salahke aku kurang ngalah piye karo ndekne dinane kae gelungku kalungku didol dienggo jegur sawah jarene kok nek panen arep ditukokne meneh nyatane saiki wis panen aku yo urung ditukoke kalung urung ditukake gelang ndekne wong lanang ora ngerti nek wong wedok itu pak kumpulan kabeh-kabeh nganggo kalung nganggo gelang aku ora nganggo niki rumangsane ora isin ngono apa piye timbangane udan rambut gatekke bapak lek bojomu ngono ku ora usah kaget kuwi bojomu pas metu mak lampire Pak bahkan hikmahe duwe bojo cerewet wong lanang sabar menghadapi buruknya akhlak istri diomeli kata-kata kok iso ridho nampa legawa ikhlas pertama entuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub alaihi salam sampean ra usah ngenteni dadi nabi Pak ra mungkin sampean dadi nabi cukup duwe bojo cerewet sampean entuk ganjarane nabi selamat untuk bapak-bapak sing bojone cerewet setiap hari entuk ganjarane nabi kedua diomeli wong wedok kata-kata kok ridho nampa sabar kuwi ganjarane padha karo iktikaf nang Masjid Nabawi ra usah ado-ado tekan Madinah cukup ning omah bojomu kata-kata lungguh plek nawaitul i'tikaf fi Masjidin Nabawi lillahi taala wis ngomel kaya apa jarke tokne ora usah mbeweli ora usah jawab mangke enteni baterainé entek kapan baterainé wis entek mandeg grek sampean jawab sithik ae sadaqallahul azim beres paling wong wedok terus kluyur tekan pawon takabbalallahu minna